Seni beksa tradisional utawi dipunsebat ugi beksa rakyat inggih punika tarian ingkang tukul wonten kalangan rakyat lan tukul ndherek panggenan geografisipun. Amargi tukul kaliyan panggenan geografisipun, mila beksa tradisional nggih nggadhahi dinamika lebet gerakanipun lan damel gerakan khas saha unik. Kula lan panjenengan bangsa Indonesia prayogi mensyukuri ajeng keberagaman budaya ingkang wonten ing antawisipun kula lan panjenengan. Wujud kebanggaan kita kalian budaya bangsa. Kita persembahkan kesenian rupinipun pinten-pinten tarian ingkang asalipun saking laladan kula lan panjenengan tresnani Jawa Tengah.
wiso murka maper hardening ponco saben ules sing netra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran jiwanggo kalbu samudra pepuntoning laku tumuju dhateng Gusti zat kang amurba dumati manunggaling kawula Gusti krentek ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piranti. Ya Irfani roce kembang wangine mubian rumilang aja sira mengamengku miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani roce kembang wangine mubian rumilang aja sira mengamengku miturut dawuhe pangeran. Sebaya, dulu di pada sebaya.